Wong ki lanang kene lemu wetenge gedhe diteliti manukmu cilik. Berarti Pak Bayane manuke cilik. Ora percaya sepilen ayo. Nah nek ngene iki gering-gering berarti mafhume nek wong gering manuke. Lah kowe apa roh soto? Apa? Soto roh kowe? Ya ngerti ta? Siti. Ngerti. Lah soto karo siti bedane apa? Lah nek soto panganan nek siti wong Wah cah cengoh kowe iki omong. lho piye ta iki kok iso omongan paut yo ngerti nek soto ki panganan siti ki wong ki. lah nek soto panganan nek siti wong ki wis bener to Ora. soto ki panganan siti bakule Kabeh ning donya ya ngono kuwi. lah apa bedane soto karo siti Nek soto ki mine putih. nek soto ki mine putih. lah nek siti Ya mbuh aku ya ora tak mudeng aku. oh parakmu mbrono awe mesti ae Cara kewan sembuh barang ngono ro, Pak. ya apal to aku tau sekolah ae Tahu sekolah. ya iya no Sekolahmu apa biyen? SMA to SMA. Heeh. Oh pinter berarti sampean. Pinter. Ula roh, Pak. loro Ula sing piye mlakune, Pak? mlakune ndlasar-ndlasar ngene to Oh, ula. Ula. Lah cacing piye, Pak? cacing yang ndlasar-ndlasar Oh, padha. Hmm. Terus umpamane jerapah mlakune piye? berapa yang ngene Oh, ya. Oh, apik iki temane jerapahe. Lah iya aku ya bulune dawa ulune dawa. Ngono lah cacing iki biasa roh, Pak, sampean cangkeme cacing ning ndi, Pak? cangkeme cacing yang ning ngarep Apa nek ula cacing mlakune ngene, genduk. anu ning guri Numburi mlakune mundur ini berarti kulane kaya ning iringan iringan apa enek cacing cangkeme muruk ngene apa lah cangkeme cacing ning ndi ya gampang, Pak. napa Cacing dicekel tangan kiwa cek dilikitik nak meringis berarti cangkeme. Utara Urung maca lek kuwi. Presiden Korea Utara Ora ngeruh. Perdana Menteri Brasil Do ngeruh. ora ngerti telek wedhus Telek wedhus roh strentil. telek sapi Telek sapi tritong. telek pitik Telek pitik lencung. Perdana Menteri Korea Ndak roh. telek sapi Tritong. telek wedhus Strentil. telek pitik Lencung. tak takoni apa-apa ora ngerti pantesan pikirane mung telek tok Tapi wong wedok ki lak menurutmu wong wedok ki piye? wong wedok seorang istri sing calon mlebu swarga niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap rungokno iki lho aku Ngene lho Mas, lah aku ki ndak aja kok salahne wong wedok. lho lah nun sewu lho ibarate wong wedok niku sawah utawa tegalan wong lanang sing pacule arep dipacul sak wayah-wayah sawah tegal kudu siap Loh. lah nek Setok sawah Tegal siap ki lek engko dipaculi ki gatak nenek banyune apa ya iso kan dibanyoni dhisik. lho pas lalah pas sawah genek banyune Oh. yo golek sawah liya ta Tak tombakku tenan. Oh ya kok sampe ping 2.